ala alihi wa baitihi ajrina ajma'in al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cuma ilah hadrat ruki Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormat piritan nama Hasan. Hormat Bapak Adam dan Ibu Hawalan damel hormat dinten pitu pekenan gangsal. Sedaya wau dipun hormati. Mugi tansah mansulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten kecopen malih damel hormat sedaya para nabi-nabi para wali-wali ing tanah Jawi khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Said Raden Patah Al Akbar Saidin Panetep Pranata Agama. Sedaya dipun hormati mugi tansah mansulana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalumen malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Ja'far Shadiq, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said, sedaya dipun hormati, mugi tansah mangkrana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalumpet malih damel hormat cikal bakal ing dusun Jepang Wetan mriki Sumailah Hadratur Ruki Mbah Sulaiman. Ghafara wa dunubahu wa satara uyubahu wa nawara dharikahu. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allah hadiniyah khususan sedulur papat limo panter kakang kawah adi hari anak Kaila Faiza putri Salma. Hadiyat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma sholli salamatan bidin wajhaka minan nar wajhaka minan nar wazal kisah. Allahumma ba'idana wa hab lana innaka saluka innaka antal wahhab. Allahumma fir lahu warhamhu wa fu anhu ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wa li walidina walil mu'minina amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yuhadzibu bidin wa dzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahudu ala ta'amil miskin. Wa wailul lil musallin alladzina hum an sholatihim sahun alladzina hum yuraunal wa yamna'unal ma'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil Fatihah. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asyrofil imamil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma sandi warabaruan kembung carita sak putrah ingkang mijil saking Laladan Dusun Merendeng Kecamatan Kota Kabupaten Kudus. Ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Raka Mas Ayis. Wonten ing pawiyatan agung Kalenggang ing wekdal siang menika tinimbalan wonten Bale Wisma. Dalemipun Bapak Sukar Ibu Ngatifah ing sedya caos panglipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih gegayutan anggenipun kagungan hajat Bapak Sukar Ibu Ngatifah ing mriki warga pagelaran kembung carita kapurih ambeber lumampahing adicara pangruwatan. Sadèrèng lumampah adicara ing wekdal siang utawi sonten menika anggen kula makarya wonten menika papan saha panggenan boten kaijenan malah anganti dhumateng warga pagelaran ugi anganti dhumateng garwa kula nggih Nyai Tempung adat abenipun wanci tabuh kados mekaten menika garwane kula prapta mrepeke anggen kula makarya wonten menika papan saha panggenan ya ndak serantini sapereng papan kene garwaku nggih prapta. Rada sakwentara anggonipun Kakang Ngantu-antu praptane Syadi ana ing papan kene. Ya Kaki. Mbok neh. Ya sing gedhe pangapuramu yen to pancen kira duk suwe anggon ngranti anggonku lagi resik-resik ning Pun Kakang gedhe pangapurane pun Kakang tumrap marang Syadi. Ya mong kok beneh lawan padatan jalaran ana ing wektu dina iki beda lawan kahanan durunge kae. Amarga aku kepengin sapet jagong mirunggan marang sliramu katitik awake dhewe wis rada sakwentara suwe anggone cumandhak ana ing tataraning tanah Nusantara Jawa kene. Ora kleru Kakang. Anggone awake dhewe cumandhak ana ing tanah Pulo Jawa wis rada suwe, kepinginipun Kakang aku kepengin banget awara marang tangga teparo kon kanan kiring kae timen awake dhewe ora nganggo embel-embel jeneng Raden Pentul utawa Raden Pentul. Banjur nganggo jeneng karepipun Kakang timen awake dhewe bisa awar marang kawula dasih ana ing Karang Pradosan. Wiwit dina iki pun Kakang bakal salin jeneng. Ora nganggo jeneng Raden Pentul lan Syadi aja nganggo jeneng Raden Tembem. Seksenana bumi langit sak isine wektu dina iki pun Kakang bakal ajejuluk Kaki Legaya lan Syadi tak wani tetekel ini Legaya. Wiwit dina iki yen pun Kakang nimbali Syadi ora Nyai Tembem nanging Nini Legaya. Ora beda karo aku ya. Yen tak kumuwun kalih sampean wis ora dadi Kaki kaya ngono. Ora dadi Kaki Legaya. Kaya ngono. Ya. Nini Legaya. Sakwetara nggone awake dhewe sapet jagong ana ing papan kene mongko wong omah-omah kae bisane mulya, bisane sampurna wiwit donya nganti akhir ing tembe mburine yen to ing papan kono wis kecondokan wis kedunungan momongan utawa putra. Pancen ora kleru Kaki. Amarga wiwit seprana nganti seprene pun Kakang anggone omah-omah durung nate momong putra utawa anak. Lah, Syadi aja wedi kangel. Aja kendhat anggonmu minta marang nugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Mbok menawa kanthi dalan iki awake dhewe bisa mulya. Nganti besok prapten gelahan nganti kakeninan-inan yen to ing papan kono wis bisa kecondokan putra mbuh saka sangkan paraning dumadi. Sing tembe mburine kaya ngono. Heeh. Ora kurang-kurang anggonku ndedonga ya Kaki. Besok kapan to aku karo sampean ngono duweni momongan. Senajan saka ngendi wae aku wis trima Kaki. Kaya ngono. Mbok neh
Sawetara nggone dhewe awak dhewe sapet jagung kae sawangen to. Ana sak ngarepe omah saja kok ana penjat-penjatan. Oh, Coba disanti sawetara papan kono. kok kena wong kae tamu sing arep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soibu. Ing mriki mboten kok teges kawula menika tambuh kalian jengandika sak kulawarga mboten jer. Nembe sepisan menika kula ngertos kalian pasuryan jengandika sak kulawarga. Lajeng ing mriki kepareng kula badhe nderek nepangaken sampeyan menika piagung luhur saking pundi lajeng dipun paringi jimat so asma sinten Bapak saha Ibu? Ngeten kaki legeyek dalah ini legeyek. Mekaten. Kepareng kula matur. Saderengipun kula matur, kula kalih sak kadang keluarga Bapak Sukar ngaturaken silaturahmi dalam rombok kaki legeyek dalah ini legeyek. Mekaten. Sing kaping kalih kula talang atur saking keluarga Bapak Sukar dalah Ibu Ngatifah saking telatah dusun Jepang Pakis dukuh kentengan. Dukuh Jepang Wetan kentengan. Oh nggih. Nggih. Ning mriki Bapak Sukar dalah Ibu Ngatifah badhe netepi adat tanah Pulo Jawa inggih menika Mbucal Sukerto ingkang putri Kaila Faiza Putri Salma. Putri menika badhe dipasrahaken dening kaki legeyek saha nini legeyek. Kados makaten. Gandeng wonten pawonganipun panjenenganipun Bapak Syukur kepareng kula badhe murba saha majasa. Nggih, Leres asmanipun Bapak Sukar. leres. Ibu Ngatifah. Leres nggih Bu. Nah, Bapak Sukar Ibu Ngatifah jenengan wau matur tunduk kalian talange ngatur sawanipun sepisan silaturahim ingkang angka kalih badhe masrahaken putra putrinipun dumateng kula. Kula tak takon Bapak. Napa leres jengandika kalian kang garwa kagungan putra putri ijen tanpa tunggal putrane jenengan namung setunggal to. Leres monggo mijil pawestri ujare ngasepuh biyen ana ing tanah Pulo Jawa yen to ana pawongan mongko duweni putra nek ijen tanpa tunggal mongko pawestri ing mriki kenging kawestanan bocah lair unting-unting nek kakung ontang-anting. Gandeng jengandika wau matur badhe masrahaken putrine jenengan dumateng kula napa kintenipun jenengan ikhlas maringke putrane. Ikhlas lahir batin. Ikhlas lahir batin. Ibu Ngatifah jenengan sing rikala semanten Bu nglairaken ponang jabang bayi Mbak Kaila Faiza Putri Salma jenenge duawane ra umum jenenge wong sak RT digawa kabeh badhe kaparingaken dumateng kula napa kinten Ibu ikhlas Bu. Ikhlas lahir batin. Mboten getun utawi keduwung. Mboten. Nggih. Cetha gamblang tur wijang anggen kawula nampi Bapak Ibu ing mriki sineksen sedaya warga masyarakat ing dusun Jepang Wetan mriki putri jengandika Mbak Kaila Faiza Putri Salma. Wiwit dina iki sampeyan wis dudu putrane Bapak Sukar Ibu Ngatifah meneh. Ning wis diparingke marang kaki legeyeh lan ini legeyeh. Kene ndak atur nyaket marang kaki legeyeh lan ini legeyeh. Bapak Ibu gandeng putri jengandika ing mriki sampun kula tampi Bapak. Mboten kok teges kula nundung kalian jengandika mboten. Jer mbok pilih wonten tasih pedamelaning pepungkurane kang dereng dipun rampungaken monggo sugeng kondur Nggih, nuwun pamit kaki legeyek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk Pak. Monggo. Salaman Bapak, salaman kali Ibu. Kaki legeye. Ini legaya Ora Kapri. ana wong sing bejo kejaba kula karo sampean lho. Ora duwe putra, sing tak lair iki dhewe malah kapur saiki wis diparingi putra sing semene gedhe. Kaya ngono. Ayu sisan. Iki mau kadadak ora ana udan ora ana angin awake dhewe entuk nugrahaning Gusti Kang Akarya Kaya Jasa. ngono Kang. Entuk putra nadyan mung putra titipan. Ora Ning dadi aku napa. meling marang
papan si Adi, putra iki mengko anggepen rengkuwen kaya putrimu dhewe sing lair saka guwa garbane si Adi. Aja kuwatir Kaki, rumangsa seneng atiku mesti wis sak mestine ya. Anggonku kula wentah wis kaya putraku Kaya dhewe. ngono. Kepinginipun Kakang aku tak budal nyambut gawe makarya ana kutha raja kang gedhe kono. Pancen ora kleru Kaki, yen to awake dhewe saiki wis diwenehi momongan. Sak ora-orane awake dhewe bisa nggula wentah lan sak mengkone bisa duwe pengarep-arep kepenake anake dhewe iki kepiye? Kaya ngono. Anu arep nyambut gawe, lah terus aku ning omah dhewe Kaki. Banjur karepe si Adi kepriye Lho kula tak sing tak ngerti. karepke aku njaluk karo sampean Kaki, Iya. yen to putrane awake dhewe iki si Prawan Jagur, Ah, ah. supaya slamet mbok yo kanthi diwenehi srana Kaki. Oh ngono. Kaya Ya. ngono. Aku eling ana ing papan kene yen to si Adi wedi njaga keselamatane putrimu sing Prawan Jagur nganti njaluk kanca rowang kanggo njaga keselamatane lan njaga bau kanan kiringe putrimu ing mengkone. Kaya ngono Kaki. Aku ora bakal kabutan. Nini legaya. Kaki. Rikala semono duk rikala Ibu Ngatipah ngelairake ponang jabang bayi lair cengir nang jagat raya kae dheweknen kadange tuwa anakmu wadon kae Faiza Putri Salma duwe kadang duwe sedulur 4 5 pancer kang kena diarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Kakang Kawah Adi Ari-ari mbiyen kae wujude badan alus yen to ing papan kene si Adi njaluk kanthi banget kanca rowang kanggo njaga keselamatane pun Kakang ora wedi kangelan. Ayo. Sedulure 4 5 pancer sing wujud badan alus si Kakang Kawah Adi Ari-ari ndak ciptane tak sidikarane dadi badan kasar supaya prapteng papan kene saperlu sabiyantu njaga keselamatane marang putrimu. Iya Kaki supaya bisa selamat anake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Marang kowe kabeh sedulur 4 5 pancer. Kakang Kawah Adi Ari-ari sing njaga jagat wetan, jagat kulon, jagat lor lan jagat kidul. Padha prapteng papan kene. Ya, bocah bagus. Aja ngendi, Ger. Nene legaya. Kaki legeye. Semeneo sawetara ing papan kene kadange tuwa anakmu wadon si sedulur 4 5 panter wis maujud kanthi marak sebo nang pengarepane kene Kaya legaya. ngono Kaki. Pun Kakang bakal murba lan masesa. Apa kabeh iki ku ya ana jenenge Kaki. Yen kowe kepengin mangertani iki Iya. jeneng Sopiah, Sophia, Amarah, Aluamah iki mutmainah. Kaya ngono. Najan Kaki. kaya ngene ning dhewekne bisa tata jalma kaya satataning jalma maning lumrah. Apa ya kaya ngono Kaki? Semeneo sawetara. Heeh. Marang kowe kabeh sedulur 4 5 panter. Sopiah, Amarah, Aluamah lan mutmainah. Dina iki sing rikala semono kawujudanmu badan alus nganti ndak sidikara dadi badan kasar supaya teka nang pangarepane kaki legeye. Saperlu bakal tak wenehi pakaryan, tak wenehi pagawean kang ing menggone ndak utus njogo marang keselamatane putriku si Prawan Jagur. Apa kira-kira kabeh kowe padha saguh nggih? Saguh. Bagus yen kowe kabeh padha saguh. Ning pomo dibumo piwilingku marang kowe. Aku titip daging setampal getih status marang kowe kabeh iki mengko jaganen reksanen keselamatane putriku si Prawan Jagur. Mbok menawa mengko cilik nganti putriku dedel kulite gedene kok nganti gigrek ulune sak lomba wae. Kowe bocah 4 sing kudune tanggung jawab marang keselamatane kadangmu anom si Prawan Jagur. Kaya ngono. Saguh nggih. Bagus. Nene legaya. Kaki legeye kepiye Kaki? Sakwise putramu sedulure 4 5 pancer Kakang Kawah Adi Ari-ari wis ndak wenehi purba asesa ndak aturi njaga bau kiwa tengene anakmu wadon si Prawan Jagur. Ing papan kene sadurungipun Kakang jumangkah ana sak njabaning rangkah kaya melang-melang kaya ninggal punang jabang bayo nang sak pinggiring sendang kae. Kaya ngono Kaki. Jalaran anakmu ki bocah sing duwe reket, bocah sing nandang Sukerta. Iso.
Pun Kakang ora bakal kalepyan. Aku bakal paring sifat kandel marang si Adi wujuding aji sangut kang tumiyunung ana ing janur kuning ki nyoh tampan ana. Kaya ngono Kaki. Nene lega ya. Janur kuning iki mengko kalungno marang janggane putrimu si Prawan Jlagun. Mengko mbok menawa bakal ana sengkala kang jumedhul saka jagat wetan tinulak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon tinulak bali mengulon. Yen ana sengkala saka jagat lor tinulak bali mengalor. Yen ana sengkala kang jumedhul saka jagat kidul papan kono bakal tinulak bali ana papane sowan-sowan. Iku daya katiasane janur kuning kang linambaran aji sanget. Mula Yen minangka piyantel iki supaya nglindungi karo kaya anakku. ngono. Sifat kandel aji sanget iki coba kalungno marang janggane putrimu bakal ana kedadian apa sakwise kok kalung. Coba disawang putrimu. Kaki lagi ya. Ah, ah. Sakwise putriku Prawan Jlagun tak weni piandel wujude janur iki. Ah, Malah saiki tambah ayu lho Kaki. Ora Apa kaya i- ngono ya wis apa ayu. iya? Mau wis ayu ning saiki Ah, tambah sumunar. Kandhane mengdhuwur tekan mengisor lho. Pokoke wis Tak wenehi ngerti. Nene piye legi. Kaki. Nek mbiyen bocah iki dipasrahke pun Kakang lawan Cati, Iya. bocah ya wis ayu, Wis ayu. wis manis manuhara. Maning bareng kok kalunge janur kuning kang linambaran aji sanget, tambah mencorong pasuryane, Kaya ngono. tambah Kaki. ayune, tambah gandes, tambah luwes. Samumbarane Ah, ah. tambah yo Kaki. Si Adi ndak kaya wenehi ngerti. babatusan. Sok sapa wae pawongan kok ing papan kono duweni reket utawa duweni sukerta. Ya sing nandhang sengkala. Yen bocah ki lanang kok kalunge aji sangut kang linambaran janur kuning mesti bakal tambah bagus. Tambah bagus. Tambah Gantenge. mencorong pasuryane. Ijo, Pindane Kaki. Bathara Kamajaya ngejontek nanging yen bocah iki sing duwe reket ki mau wadon, Wadon nadyan kaya anak bocahmu wis dhewe. ayu rupane. Ijo. Tambah ayune, tambah manise, pindaning Bathara Komoratih kang ejawantah ana ing jagat Kaya raya. ngono Kaki. Kuwi daya katiyasane aji sangut kang linambaran janur kuning. Mula kang saka kuwi, Nene Legaya, Piye Kaki? ana ing papan kene sak wutuwe. Ndak dorongake marang si Adi Nene Legaya, keselamatane anakmu wadon si Prawan Jlagun. Ning sing pungkasan aku weling. Dipaling apa Kaki? Aku weling marang si Adi Nene Legaya. Sadurunge aku jumangkah saka sak jroning omah mengko mbok menawa ana kahanan kang ora nyenengake marang keluargane awake dhewe lumebar marang anakmu si Prawan Jlagun, kowe aja wedi kangelan. Ngejuka bantala kaping 3 Oh, ing kaya papan ngono. kono tartamtu Kaki Legaya bakal prapta merpeki anggone si Adi. Tahun-tahun nangis. Wis cetelan terwaca kabeh sing dadi paweling Kaya yo ngono. Kaki. Yen to sak mengkone sak pungkurmu kahanane ning omah ora nyanane ning ati, aku bakal ngejuk lemah ping Sing 3 ati. supaya ne sampean teko ning Kaya papan ngono. kene yo. Sowan-sowangan njaluk pamit Kaya ngono. sing ati-ati. Sing ati-ati yo Kaki. Kendo aku njaluk pamit. Bapak jaluk pamit Ayo, kok salaman salaman karo Bapak. bapak dhisik. Benar. Sing ati-ati yo Kaki. Kaya ngono sowan-sowangan.
Jaluk pangapura. Lho ninggih. Lho kok jaluk pangapura ki lara-larae piye kamangka kowe mu sing jaga anakku? Nalika Ya semono sedulurku. kula kalih kadang-kadang kula subiyah amarah aluamah diutus kaki legayek dalan ini legayek Isa. ken jaga bau kiwa tengene genduk perawan jelagur nini. Ora kleru. Nanging luput anggen kula jaga genduk perawan jelagur nini. Lah kok luput ki luput nanggon ngendi? Saiki ning endi momonganmu? Sak menika genduk perawan jelagur murcani. Kira anakku perawan legur kowe lupa ning ngendi nggih? Aku kudu kandha wong tuamu biasa mengkone kowe ora mampan ning panggonan kene meneh nggih. Aku terus kepiye to kahanan kaya ngene iki to kabeh kanca ruangmu ora bisa jaga karo kowe nggih. Ya, aku eling pawelingi kaki legeye. Yen to ana kahanan sing ora pranani ana ing sompok kene, aku kudu nyeluk kanting kejuk lemah ping 3. Kaki, kaki legeye kaki. Nenek legi. Ketewasan sanget kaki.
Mengko dhisik. Yen ana rembug ayo padha dirembug, yen ana nalar ayo padha dinalar. Nene legene. Yen to siadi tawang-tawang tangis kaya ngene iki mau pun Kakang ndak rujit rasane ngatiku. Coba atine ditata luwih dhisik kandha kanthi walaka marang pun Kakang ana kedadian apa sakjroning tak tinggal ana sakjroning omah. Saat Nene lega ya. Ngarep rumangsa atiku wis seneng banget Kakek sakwise aku duweni putra sing aran Prawan Jagur. Kaya ngono ya. Ngarep sampeyan kondo nek pamit arep golek makarya. Ora luput. Golek uput jiwa kanggo putramu lan putraku. Kabeh wis kok titipno karo kanca ruange Yusobiah Alwa Mahmud Mainah Amara. Kaya ngono ya. Ning malah kapura dino iki Kakek. Dina iki putrimu. Yen putriku si Prawan Jagur Anes. Anakku ilang. Kaya keduduk rasane atinipun Kakang bareng siadi ngandhakake yen to dina iki putrimu Prawan Slagur murca saka ngembanan. Nene legaya. Tak wenehi ngerti. Prawan Slagur kae dudu titisku, uga dudu titise siadi. Kuwi mung bocah titipan. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane teka nang rompoke awake dhewe, pun Kakang lawan siadi mesti bakal nampa pidana lan nampa duka. Mula kang saka kuwi. Nene legaya. Ya. Suwang-suwangan pun Kakang tak goleki murcane putrimu si Prawan Jagur mung durung adoh si Adio jogging. Manjing sakjroning saged papeleh. Aja mati-mati juga. Sobiah Amarah Alwa Mahmud Mainah. Padha maju anggonmu sowan. Kene nyaket. Nyedak. Aku tak takon marang kowe kabeh putriku, si Prawan Jagur ilang saka omah. Banjur tanggung jawabmu ana ngendi? Tanggung jawab ning ngendi? Iki tenanan. Iki tenanan totohane nyawaku. Kudune iki kowe. Uga kowe. Kudune tanggung jawab nek iki. Kudune kowe tanggung jawab marang keselamatane kadangmu. Ning nek kowe ora nganti putraku ilang saka omah. Niki diprotes lah. Bayaran 50.000 sesuk mulih nyuntikno. Iki kowe luput karo bu kowe. Nek kudune ngono iya. Iki kudune sing tanggung jawab kowe. Kowe. Ora. Oh meneh. Nek kudune kowe kuwi bisa njaga keselamatane kadangmu. Bocah papat njaga bocah loro kaya ora bisa kebangetan. Yen to sing loro kowe turu iki durung tak kapek. Iki giliramu. Kowe. Sing cilik dhewe. Sing paling beler ya iki. Nek biyen kae wong durung tak kapak. Iki durung tak kapak-kapake. Kurang marem iki. Kene maju. Meneh. Iki nek tak kepruk kursi sing tombok sing di omah nggih. Ngijoli maksude. Nggih. Coba ya. Dina iki kowe kabeh ora bisa njaga keselamatane kadang. Iki kalebu kowe. Uga kowe. Lara ning atimu ora nyepiro sih lara atine kaki legeye. Jalaran kowe luputmu kok kempit, luputmu kok indit. Iki sing paring duka ki aku. Malah kowe nyengeni sedulurmu. Kowe kudune malu tanggung jawab keselamatane. Coba ya. Tak pateno ning papan kene kowe mesti tumekaning pati. Ning aku ngeman marang kowe kabeh jalaran kowe kuwi kadange tu anakku wadon si Prawan Jagur. Sing ngrikala semono lair bareng wujudmu Kakang Kawah Adi Ari-ari. Sing maujud badan alus nganti ndak siji karo dadi badan kasar. Dina iki ndak jaluk kanthi banget. Kowe kabeh bocah papat aja wedi kangelan. Ilange kadangmu Prawan Jagur karena saka kowe dina iki bali saka kowe ora bali saka kowe. Dina iki tak pangestoni budal goleki nganti ketemu. Tak
Tejo Sulaksana tejane anyar katon. Kuwi malang kaya nungganjel kaya krikil. Yen kowe bisa tata jalma kaya satataning jalma manungsa lumrah. Sapa kang dadaranmu? Saka endi papan dunungmu sana? Manungsa Ana parang tambuh marang aku. dasar pernyato. Ning tanah kula Jaya kene ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing kena diarani Bathara Kala Gelap Seta. Ya aku Raden Gembong Kamijaya. Barakallah. Balik wis suwek sepong gedhe dhuwur. Wani ngredul aku sawang dadi dasanamamu. Wela dalah. Ing papan kene yen to kowe tambuh marang aku. Lekno mripatmu. Jeng gubuk ping papan kene. Sak lumahing jagat sak kureping langit ora ana loro, ora ana telu. Mung siji jejuluk kaki legayah Raden Pentul ya dalang pangruwatan dadarang. Welah dalah. Ya tak sawang-sawang saka pasuryamu. Ya, Aku ora pangkling warang jeneng. Kowe apine lamur laku dadu apa wae? Aku isih kelingan. Sejatine kowe kuwi bocah ireng sak kembaran cemani loko Kang aran Raden Pentul lan Raden Tembung. Kaki legek ora tak selai kan dadi ucapanmu. ning kene yo. Aku dina iki wani mlebu ana sakjroning desa Jepang Dukuh Kentengan kene. Sakjroning desa Jepang Dukuh Kentengan kene ana pawongan sing duwe duweni anak siji cacahe wadon sing kena diarani bocah unting-unting. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa Kaya ngene ya. tak rimah-rimah ora bisa lembut tak uru malang-malang ning gorokan rasane pedes panas perih. Kenapa sebabnya kaki legek? Yen kowe kepengin mangerteni, ponang jabang bayi kok gege mangsa, kengkok tadah kala mangsa te mau nganti ndadekke panas pedes pereh. Malang meneng juling lak-lakamu. Jalaran ponang jabang bayi kaya wis tak wenehi sifat kandel, wujuding aji sangut. Kang tumiyong orang janggane ponang jabang bayi ku mau. Aja to. Watak ing satu kewan kang kaya kowe. Nadyan to Bathara ngejawantah wae yen to bakal gendak sikara, bakal ganggu gawe marang keselamatan putri Gusti Prawan Dragun ndak kira bakal lebur tanpa dadi. Mula yen kena tak jum krananing becik. Kembang kami Jaya ya Bathara Kala. Dasar kepara nyata. Balekke utahke kanthi wutuh anakku ana pengarepane kaki legaya. Welah dalah. Kaki legek Ana parang sugih kendel bondowan. dasar pernyato. Kowe wani jaluk anakmu sing wis ana sakjroning waduk kuwi. Apa pamitanmu? Ing papan kene kok nganti ora kok balekake kanthi wutuh tanpa cacat. Rawe-rawe rantas malang bakal pucung Bathara Kala. Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gelap Seta jaluk bebono, apa ki sanggup pinangka? Yen to ing papan kene kowe duwe punaki, kowe njaluk bebono. Yen to mung Mas Wicis Raja Brana sandangan kang sarwa gumebyar, waton ora njaluk muduning lintang rembulan. Ndak kira aku bakal saguh ngudanani. Coba lakake ana pengarepan kaki legaya. Kaki legek. Rungono gobokmu lan lekno mripatmu. Aku ora butuhake Mas Wicis Raja Brana. Ora jaluk busana kang pating gumebyar apa meneh temurune lintang. Lawar rembulan kae ora. Anakmu kuwi raga kekantilannya wis kepanjingan sukma. Kaya ngono ya. Pinangka gantine raga kekantilannya wis kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang arat pitik putih siji cacahe. Wis kepisan. Angka loro mori putih sadhedhek pengal. Angka telu brasak pitrah bumbu pawon sak cukupe. Ora esuk ora sore sing dadi panjake Bathara Kala Gelap Seta bakal mbok wujuti. Dina iki bakal utahke anak. Kembang kami Jaya Sri Dasar kepara ing papan kene kowe mau ngandhakake gelem ngutahake anakku
kanthi wutuh tanpa cacat ning kowe njaluk ijol wujuding raga sukma beras fitrah sak ubur ampene mori putih sak dedeg pengawe kabeh mau sing dadi bebanane kabeh mau sing dadi penjalukmu watake ing satria ing tanah Pulo Jawa aku ora bakal muncati aku ora bakal mblenjani sing dadi janjiku raga sukma beras fitrah sak ubur ampene ing wektu dina iki utahke anakku aja tak tampanane Ya mangkono, undro sak jangkah tampan. Rasane sumuk. Nggih sumuk-sumuk. Nggih, Pak. Sumuk-sumuk sithik diampet ngoten nggih niki meh rampung. Nggih. Nini lega ya, kene-kene nini ndak aturi jugar anggone si Adi Semedya nang Sanggar Pamelengan jalaran putrimu si Perawan Jlagur wis bali nang jroning omah. Nini, Kaki? kene. Lho, ya anakku sing perawan. Iya, putrimu wis bali. Anjar, wis bali. Ora ono sing tatu to, ora ono Isih sing wutuh suwek to. tanpa cacat. Alhamdulillah, seneng banget lho Kaki. Nini lega ya. Anak wedi wis bali. Anakmu wadon wis bali nang omah. Esuk lan sore mbok menawa wong tuane teka nang rompoke awake dhewe, pun Kakang lawan Si Adi ora bakal nampa pidana lan nampa duka. Kaya ngono, Ya mung Kak. aku weling banget ana sak ngarepe omah. Dalem apa. Ayo ya, Kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang nembe rawuh. Nggih. Menawi mboten sisip anggen kula nyawang ingkang sowan menika panjenenganipun Bapak Sukar Ibu Ngatipah ingkang sowan. Bapak Ibu wonten wigatos menapa jengandika sak kulawarga sowan teng rompoke kula ing pepanggihan wekdal sonten menika. Katuran matur Bapak. Ngeten kaki legayek dalani legayek. Sakderenge kula matur, kula kalih keluarga Bapak Sukar dalah Ibu Ngatipah Kan nggih. badhe ngaturaken silaturahmi dalam rompok kaki legayek dalah nini legayek. Kados mekaten. Sing kaping kalih keluarga Bapak Sukar dalah Ibu Ngatipah badhe ngajak wangsul putrinipun kapurih sampun digula mentah kaki legayek dalah nini legayek. Sing kaping 3 Bapak Sukar dalah Ibu Ngatipah badhe hamaringi sodakoh utawa kebono tetebusan kelawan kaki legayek dalah nini Kados legayek. mekaten. Cetha gamblang terwijang sepindah silaturahim ingkang angka kalih sawanipun Bapak Sukar sak kulawarga badhe nyuwun mangsul putrinipun. Leres. Ingkang rikala semanten kaparingaken dumateng kula. Nggih. Bapak Sukar saha Ibu Ngatipah kandhang ing mriki putrine badhe disuwun mangsul. Kula tak takon Pak Bu, putrine kok dijaluk bali niku ajeng dinampake Bapak. Enjing-enjing badhe dipun imah-imahaken. Oh nggih, cetha Bapak. Ing mriki yen lahir batin. Nini ndak aturi nampa paring bebungah saka panjenenganipun Bapak Sukar. Ayo ditampa niki kaya. Ya. Yes, tunggal bagus tunggal. Pak Bu tunggale burisih akeh Bu. Nek tunggale burisih akeh kula tak nggawa truk. Nggih. Winginane Demak bar kebanjiran masalah itu. Nggih. Wangsul dumateng sing ngandika Bapak Sukar Ibu Ngatipah. Ing mriki gandeng putrine jenengan badhe kasuwun mangsul sakderengipun kula aturaken amit bismillahirrahmanirrahim. Kula titip weling badhe paring sifat kandel wujuding aji sangut utawi janur kuning niki tak paringke Ibu Ngatipah. Tak aturi nampi. Kula weling ngaten nggih Bu. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putrasari. Didokokno ngisore nggon turu Bu. Ngisor bantal nggih monggo, ngisor kasur nggih mboten napa-napa. Sak suwene sepasar dina, 5 dina lawase. Ngaten nggih Bu. Mangke nek pun 5 dina jenengan pundhut. Ning kula weling, mangke ajeng bucal janur kuning niki mangke ampun jenengan buang teng ngarep omah utawi teng dalan. Ngaten nggih Bu. Mangke nek dilangkahi tiyang, dilangkahi jalma menungso ingkang lewat mesake tiyang sing langkahi janur kuning niki amarga wonten reget ingkang dumunung saking putrine jenengan. Pramila mangke nek pun sepasar dina dipun pundhut, dipun bucal wonten lepen teng kali Bu. Lah syarat saranane menawi badhe bucal janur kuning niki mengke ngaten.
Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane, anakku Kaila Faiza Putri Salma, perawan Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Metu nggih. Tak baleni sepisan kas nak jenengan lali. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane, anakku Kaila Faiza Putri Salma, perawan Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih. Niki piweling kula sing pungkasan. Gandeng putrine jenengan badhe kasuwun wangsul ing mriki. Ayo, Duk. Salaman karo Bapak, nggih salaman karo Ibu. Nggih, sampean manggone tengah. Manggane teng tengah. Nggih. Kanggo ucapan selawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajatipun Bapak Sukar Ibu Ngatipa anggenipun ngawontenaken lumampahing pangruwatan tansah dipun paringi kewilujengan. Dipun paringi keselamatan, dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun tebahaken saking balak, saking godha rencana punapa kemawon, dipun paringi rejeki ing kathah halal melimpah tur barokah. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jalil ala Nabi tarik. Monggo Pak. Mundur. Selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bombong Thank you.